warahmatullahi wabarakatuh. Katendreman kawilujengan kabagas warasan saha kamulyan mugi kajiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya waradin saking dumanten. Para kakung sumawana putri, para dewan pangiji ingkang kinurmatan, saha para kadang reja kakung sumawana putri ingkang satuhu pantes tinulada. Langkung rumiyin puja puji syukur mugi tansah kunjuk marang ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, karana sehwilasanipun saha barokahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya ing dinten punika saged makempal kanthi pinaringan karaharjan saha boten pinanggih setunggal anangan punapa. Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk marang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun ing yaumul kiamah. Sapuning para rawuh, para pilenggah ingkang sinuba pakurmatan, tema ingkang badhe kula aturaken ing kalodhangan punika babagan pendidikan budaya Jawi minangka tameng siswa dhateng giaran TV ingkang kirang trep kaliyan kapribadian kita. Murid iku bendina gendongi buku tekan pawiyatan anggelar buku muti ilmi usanane ing dalem kanggo batalan. Tembang pocong sekedhik punika gambaran siswa kita ingkang radi bandel. Boten ateges siswa punika sedaya kahananipun sami ingkang prigel, ingkang gladhen kanthi temen ugi kathah. Ingkang jalari siswa ingkang radi bandel kala wau salah setunggalipun inggih giaran TV. TV sakmenika sampun dados kanca kentelipun siswa. Langkung-langkung boten namung minangka panglipur, ananging kados dene tiyang sepuh ingkang dampingi siswa ing saben dintenipun. Mbok bilih ingkang dipun pirsani punika giaran ingkang sae punika boten dados perkawis, ananging ing kasunyatan siswa langkung remen kaliyan giaran ingkang kirang edukatif. Tuladhanipun giaran sinetron. Sinetron sakmenika langkung kathah kanthi tema babagan katresnan tiyang dewasa. Wonten ingkang kanthi tema remaja ananging ugi boten tebih kaliyan tema katresnan. Gontok-gontokan tawuran punika saestu boten saged nuwuhaken kapinteran lan kaprigelanipun siswa. Kanthi latar lan paraga ing pawiyatan SMP utawi SMA ugi boten prakondisi kangge nuwuhaken kapribadian, budi pekerti, akhlak lan sapanungggalipun. Adhedhasar perkawis punika pramila pendidikan punika minangka tameng siswa. Kita minangka dwija saged prayogiaken iki lho Le, tontonan sing kena mbok tonton. Iki lho Nduk,
punika ugi wonten giaran-giaran ingkang sae. Giaran TV ingkang sae kita pendet, kita dadosaken media pasinaon kangge para siswa kita. Ananging kegiatan punika ugi mbetahaken peran aktif saking tiyang sepuh. Wonten dalem tiyang sepuh ugi gadhah saged prayogikaken putra-putranipun. Ingkang baken kita minangka dwija saka para tiyang sepuh punika pangajapipun kangge sami kados tembang dolanan ing sakmenika niki. Tak ada bisa urip mulia dadiya pandengar bangsa gluhurke asmane wong tuwa dadiya satriya wasana punika yang saged kula aturaken kupat janane santen sedaya lempat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.